Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus subaiyu utawi iki iku bab martelakake mauidhah kang bangsa pitu-pitu. Wa fihi asratu mawa'idh. Di dalam bab subah itu hanya ada 10 mauidhah. Khamsatun akhbar wal baqi athar. Yang 5 berupa hadis, yang lainnya dawuh para sahabat. Al-maqalatul ula utai maqalah kang awal iku an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sab'atu nafarin utawi 7 pandan iku yudhilluhum ngaup-ngaupi ing sab'atu nafar sapa Allah tahta dhillihi ana ing dalem ngisor-ngisore tahta dhilli arsyihi ana ing dalem ngisor-ngisore aup-aupe arsy Allah yaumala dhilla ing dalem dinane ora ana aup-aup iku maujud illa dhilluhu angin aup-aupe Allah. Imamun ya imam adilun kang adil wasyabun lan cahnom nasa kang mundak gede apa sab fi ibadatillah ing dalem ngibadah marang Gusti Allah taala. Wa rajulun lan wong lanang zakara kang eling sapa rajul Allah ing Gusti Allah khalian hale wong kang persepen minan nas ka ana sapa-sapa fa fadat mongko nulimi liloe apa ainahu mripat lorone rajul dam'an apane loe niku dadi tamyizih aina apane dam'an fadat aina apane dam'an loe min khasyatillahi taala wa rajulun lan wong lanang qalbuhu kang utawi atine rajul iku muta'alliqun gumantung bil masjid kelawan masjid idza kharaja indal nalikane metu sapa rajul minal masjid hatta yauda sehingga bali sapa rajul ilahi maring masjid wa rajulun lan wong lanang tasaddaqa kang sedekah sapa rajul bisadaqatin kan sedekah fa'afa mongko nyamarake sapa rajul ing sedekah walam taklam mongko ora ngaweruhi apa shimaluhu tangan kiwane rajul ma ing barang sonaat kang agawe ing ma apa yaminuhu tangan tengene rajul wa rajulani lan wong lanang loro tahabba kang asia-asian sapa rajulan billahi krana Allah pajtama'a mongko kumpul sapa rajulan ala dzalika ing atase mengkono-mengkono khub tahabba waftaraka lan pisah sapa rajulan alaihi ing atase khub alaihi ing atase khub ya bener wa rajulan lan wong lanang da'atu kang ajak-ajak ing rajul sapa imratun wong wadon zatu jamalin kang andene ayu dijak ila nafsia maring awak dhewe ni imraah fa abba mongko emoh sapa rajul wa qala lan ngucap sapa rajul inni akhafullah inni sak temene ingsun niku akhafu wedi ingsun Allah taala. Wal maqalatu tsaniyah te maqalah kang kaping pindho iku kala Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Al bakhil te wong kang bakhil
iku layahlu ora sepi sapa bakhil min ihtasab saking salah sujine perkara pitu kang rusakake imma ayyamu ta'ana kalani ento mati sapa bakhil payari suhu mongko maris ing bakhil sapa man wong yabdulu kang nyerahake ayyubni wa finasin badri fariku yabdulu kang nyerahake sapa man malahu ing bandane man wa yungfikuhu lan infak sapa man ing mal li ghairi ma maring liyane barang amara kang perintah ing sapa Allah taala ayu sallita utawa nguasake alingat sapa Allahu alingatase bakhil sultanan ing sultan jairon kang lacut kaya khudahu mongko ngalap sapa sultan hu ing malahu ba'da tadlili nafsi dalam sause nginakake awak dhewe bakhil ayu hayyija utawa ngobah-ngobahake sapa Allah syahwatan tufsidu kang rusak apa syahwat ali ngatasé bakhil malahu ing bandane bakhil au yabdu utawa pertelo lau kete bakhil apa yun wicara fi dunya ing dalam dunyane bakhil bina ing dalam bangunan au imaratin atau keramaian fi ardi kharabin dalam bumi kang rusak faidha bumongko ilang bi kelafi dalam bina apa malu bandane bakhil ayusi boto maknani lahu maring mal apa nakbatun bilahi musibah nakbah min nakabati dunya kan tetap saking pro-pro bila ini dunya min ghorke nyatane kerem au kharken ata kobong au sarikaten ata dicolong wa malan barang asba kang nyerupane apa madzalika ing ghorken kharken sarika au yusibu ata maknane ing bakhil apa ilatun penyakit daimatun kang langgeng payung fiku mongko infak sapa bakhil malahu ing bandane bakhil wi mudawati ing dalam kanggo nambani ilat au yudfinuhu ata mendem sapa bakhil ing mal fi maudhi'in au yudfinahu niku ga yusiba kabeh ima ayung fika atau vendurnya ayusiba au yudfinahu ata mendem sapa bakhil imal fi maudhi'in minal mawadhi' payang sahu mongko lali sapa bakhil ing mal falaya jidu mongko ora nemu sapa bakhil ing mal. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi makalah yang jumlahnya 77 seluruhnya ada 10 mau'idah yang 5 dari hadis Rasul yang lain dari asarus sahabah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atu nafarin yudhilluhumullah tahta dhilli arsyih yauma la dhilla illa dhilluh. Ono 10 pantan 10 kelompok kang bakal oleh aup-aupe Gusti Allah, perlindungane Gusti Allah. Ana ing ngisor-ngisore perlindungan arse Gusti Allah. Ning dinane ora ana aup-aup perlindungan kejaba perlindungane Gusti Allah. Nanti pada hari kiamat itu tidak ada lagi atap dan tidak ada lagi tanaman pohon-pohonan untuk berteduh, bangunan tidak ada. Untuk berteduh hanya ada satu tempat, yaitu di bawah arasnya Gusti Allah. Kalau kita tidak bisa ke situ ya sudah, kita akan sangat susah, akan sangat sakit merasakan panasnya udara yaumil mahsyar. Ada 7 orang yang nanti akan mendapatkan perlindungan ars itu. Siji imamun adilun, di nomor sijikan oleh Mbak Kiai karena ini sangat penting.
imam yang adil, imam yang memperhatikan persoalan-persoalan masyarakatnya, persoalan-persoalan rakyatnya, dan bertindak adil. Niku yang akan pertama kali mendapatkan perlindungan pada hari kiamat di bawah arsy Allah. Jelas kowe ora, tapi ya kowe iso dadi imam kecil-kecilan, imam rumah tangga bisa juga. Nomor lorone sabun, canom yang pada masa mudanya menjelang tua untuk berjalan menuju tua itu selalu di dalam ibadah pada Allah. Artinya masa-masa mudanya untuk ibadah pada Allah. Niku akan mendapatkan perlindungan arasnya Allah pada hari kiamat. Ayo bumbung kowe sing ijek nom-nom. Nek sing wis kaya aku wis kasep. Kasep biyen kanggo ibadah apa ora mbuh lali. Bumbung sing ijek nom-nom masih ada kesempatan mencari perlindungan di bawah arsy Allah pada hari kiamat. Nomor 3 rajulun dzakarallah khalian fafadat ainahu dam'an min khasyatillah. Wong lanang sing zikir nang Allah dhewean utawa dhek ora nulih rono-rono wis nuli nangis mergo wedi marang Gusti Allah. Pernahkah seperti ini kamu zikir pada Allah dalam keadaan sepi sendirian, kemudian kamu nangis, ya Allah, ilahi abdukal asi ataka muqirram bidzunubi wa qad da'aka wa in taghfir fa anta lidzaka ahlun wa in tatrud fa may yarham siwaka dzunubi mithlu a'dadir rimali fahabli taubata ya dzal jalali. Bisa dengan nangis mengingat dosa-dosanya, kesalahannya. Iki wong sesuk ya arep entuk aup-aupe Gusti Allah ning ngisor arsy. Nomor 4 wong lanang sing atine tansah cemantel ning masjid. Artinya ketika dia keluar dari masjid, dia selalu berharap agar bisa kembali lagi ke masjid untuk melakukan sholat yang berikutnya. Jadi atine iki selalu digantungke ning masjid, wis adzan apa durung. Kemudian nomor 5-nya rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha falam ta'lam shimaluhu ma sa'ana'at yaminuhu. Orang yang bersedekah dengan sedekah, kemudian sedekahnya itu dirahasiakno sampai tangan kiwane iku ora ngerti apa sing sedang dilakukan oleh tangan kanannya. Yang sedekah tangan kanannya, tangan kirinya ndak ngerti. Niku sebagai kinayah dari rahasianya sedekah itu. Siapa-siapa nggak ngerti, sampai tangannya sendiri pun nggak, tangan yang tidak untuk sedekah nggak ngerti pada tangan kanannya yang baru saja sedekah. Jadi wong sing sedekah sing ora diketok-ketokno sedekahe. Niki sedekah tatawuk lho nang, nek sedekah wajib contone zakat iku sunnah malah diketok-ketokke untuk menjauhi fitnah. Nek sedekah tatawuk niku saene disamarno. Wong-wong biyen, ulama-ulama biyen niku kanggo ngati-ngati supaya aja riyak. Niku nek sedekah karo wong turu duwite dileboni duit ngoten mlaku. Atau kantongan duit zaman biyen bangsane dirham, duit logam kok kening tangane kok enek kantongane. Biyen saking kepengene enggak diketahui oleh siapa-siapa. Kemudian warajulani tahabba fillah. Yang keenam, fajtama ala dzalik waftaraqa alaih, ay ala dzalik niku alal khub.
dua orang yang saling mengasihani karena Allah. Jadi karena Allah, karena mencari ridho Allah, la li gharadin dunyawiyin, tidak karena maksud duniawi, tapi karena Allah. Ya mudah-mudahan seperti kalian, antara satu sama lain saking mengasihani karena mencari ridho Allah. Kita saling mengingatkan, ya bisa juga saling silaturahim, saling memberi, berangkat ngaji bareng-bareng. Niku pisah juga karena ridho Allah, juga karena mahabbah kepada Allah. Pisah ya karena pancen demi Allah sehingga pisah. Misalnya memisahkan mati, antara orang dua itu mati, atau satu punya tugas, atau satu diperintah oleh orang tuanya atau gimana, harus pindah. Pisah dan kumpul karena mencari ridho Allah. Ya bisa juga sakit mboten niki wong pacaran Mbah Yai, sing entuk ridane Allah. Tak kira kok iso ya wong pacaran malah entuk aupe ning ares iso, tapi pacarane sing apik. Pacaran untuk menyemangati di dalam ngaji. Ngono wis bareng ngaji, niatan kawin bareng-bareng untuk izul Islam bareng-bareng, ilahi kalimah bareng-bareng, membentuk rumah tangga bareng-bareng dalam rangka mencari ridho Allah. Niki kok termasuk kayane nek cara aku, tapi mbah nek cara kowe termasuk ora? Kok termasuk ora? Termasuk ya. Jadi pacaran yang diridhoi oleh Allah niku bakal entuk perlindungan di bawah arsy Allah. Iya. Yang satu kehabisan pulsa, kemudian dikirimi untuk belajar pulsanya untuk belajar, untuk kuliah. Terus padha api-apiane sampai merencanakan rumah tangga untuk mencari ridho Allah. Wah, saya niku entuk seneng dunya, seneng akhirat. Wa qala wa rajulun da'atu imra'atun dzatu jamal ila nafsiha fa'aba wa qala inni akhafullah ta'ala. Nah niki yang ketujuh, ana wong lanang dijak main-main karo wong wedok sing ayu, duwe jabatan pisan, duwite akeh, dirayu-rayu, ayo rene, ayo ngene. Kemudian orang itu tidak mau. Dia menjawab, enggak mau, aku takut pada Allah. Niku ya untuk perlindungan ning ares. Batin atimu lah kok enteng men, sepele men, lha apa kowe iso dijak wong ayu duwite akeh. Kowe ora piye-piye gelem no, ora gelem moh apa iso kowe? Ora iso toh. Golek ta ora ana. Ala ketemu mesti kowe gelem. Dijak megengan sak wedok sing sugih ayu. Kowe kok moh lah engko dosa ndakan. Oh, kowe untuk perlindungannya Allah ning arse kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dawuh, orang bakhil itu akan kena 7 bencana. 7 hal yang akan merusakkan hartanya. Pertama, dia akan mati, kemudian akan diwaris oleh orang yang akan ayyafna niku yabdulu niku maknane nyerahke niku ayyafna, yang akan merusak hartanya. Bisa juga yang akan memanfaatkan hartanya tidak sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah. Jadi wong medhit numpuk-numpuk duit, ora gelem di kanggo infak, ora gelem kanggo jariyah, nulung fakir miskin. Iki dicoba nganggo cobaan pitu. Nomor 1 dhek mati, duite diwaris karo wong sing arep ngerusak duite atau arep manfaatake ning kanggo barang sing ora diridani Allah, li ghairi ma amarallah.
niku wong medhit. Dadi dieling-eling. Wong-wong sing entuk warisan saka wong medhit-medhit iki bandane warisan iki ora bisa manfaat. Intine ngono iki. Nomor loro, Gusti Allah akan menguasakan. Penguasa yang zalim, yang entah persoalan apa akan menangkap dia kemudian akan mengambil hartanya. Atau Gusti Allah akan menggerakkan syahwatnya orang yang bakhil itu, gerakkan agar menasarufkan hartanya, untuk syahwat itu, sehingga harta itu habis hanya untuk mengikuti syahwat, atau untuk menuruti bicarane ra'yinya. Wah, ini untuk membangun, untuk dikembangkan, fi bina'in au imaratin. Kemudian tiba-tiba setelah dibangun rusak, hancur, atau kena banjir, atau ya ada bencana lah di situ, atau mangkrak, akhirnya mangkrak, duit dilumpuk-lumpuk, arti kembangnya malah mangkrak, getone rak karuan, kemudian habis uangnya. Atau akan kena nakabah bifathin nun, akan kena musibah yang menyebabkan hartanya itu habis. Yo mbah arep ana kecelakaan anake, mbah piye, mbah delalah dituntut piye, atau akan karam di dalam air, atau akan ada kebakaran, atau dicuri oleh orang lain, atau dia sendiri akan kena sakit kemudian hartanya habis untuk mengobatkan, ya, atau disimpan di sebuah tempat kemudian dia lupa dulu saya menyimpan di mana, atau dimasukkan bank kemudian dicuri oleh itu boker apa itu sing iso njikuki duit kok bank kok ATM iku mergo pelit wonge. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu salisautawi iku qala Umaru radhiyallahu anhu, manute wong sapa iku kasura akeh apa dhahkuhu guyone man kolat mongko kidik apa haibatu wibawane man. Bismillahirrahmanirrahim. Wa manute wong sapa iku kasura akeh apa kalamuhu omonge man, kasura mongko akeh apa sakatuhu lupute man. Kemudian wa manute wong sapa wong iku kasura akeh apa sakatu lupute man, kala mongko sithik apa khayau isine man. Wa manute wong sapa iku kala isin sithik apa khayau isine man, kala mongko kidhik apa warau sifat wiraine man. Wa manute wong sapa iku kala sithik apa warau sifat wiraine man, mata mongko matek apa kalbu atine man. Wal maqalatu rabi'ah te maqalah kang kaping 4 iku an Utsman radhiyallahu anhu, ana ya satemene Sayyidina Utsman iku kala dawuh sapa Sayyidina Utsman fi qouli ta'ala ing dalam tafsir dawuh Gusti Allah taala, wa gana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma shalihah. Wa kana lan ana iku tahtahu tetep kedue jidar apa kanzun simpenane bondo lahuma kedue yatimain bocah yatim loro. Wa kana lan ana sapa abuhuma bapak yatimen iku sholihan. Al kanzu utai simpenan, tentu ini salah satu tafsir. Di dalam tafsir lain itu yang justru yang tidak ini yang ditampakkan ya uang betul. Kalau di sini al-kanzu sebenarnya niku lauhun sabak min dhahabin. Wa alaihi lan iku tasase lauh ai lauh sab'atu asturin utawi pitu pira-pira larian maktubin kang den tulisi fi ihdaha ing dalam salah jenis sab'ah. Apa sing ditulis fi kang den tulis fi ihdaha sab'ah apa ajib tu. Lafal ajib tu gumun ingsun liman kedue wong arafa kang aruh sapa man al mauta ing mati wa wa teman iku yathaku guyu iso guyu sapa man. Wa ajib tu
lan gumun ingsun liman mari wong arafa kang ngawri sapa man ad-dunya ing donya paniatan hale rusak wa hale teman iku arga budemen man fi ing dalam donya wa ajibtu liman arafa man anal umura ing sak temene pira-pira perkara iku bi akdarin tetep lan pira-pira qadar wa teman iku yahtamu susah sapa man lil fawati krana kepotan umur lil fawati krana kepotan wa ajibtu lan gumun ingsun liman maring wong arafa kang ngurus sapa man al hisab ing hisab wa teman iku ajma ngumpulake sapa man malan ing arta wa ajibtu liman arafa ngawri man anara ing geni wa teman iku yadnabu geni neraka iku yadnabu gawe dosa iku yudnibu gawe dosa sapa man wa ajibtu liman arafa wong aljannata ing swarga yakinan kan yakin bahwa oleh teman iku yastarihu ngaso sapa man bidunya wa ajibtu liman arafa syaiton maring wong kang ngawri sapa man setan ing setan ditingali aduan ing dadi satru fa'ata'ahu mongko taat sapa man ing setan wal maqalatul khamisah te maqalah kang kaping 5 iku suila ditakoni sapa Aliun sahabat Ali karramallahu wajhah radhiyallahu anhu mau te apa iku as kaluluwe abot minas samae tinimbang sangka langit wa malan uta apa iku ausaul luwih jembar minal ardi tinimbang sangka bumi wa malan uta apa iku agna luwih sugih minal bahri tinimbang sangka segara wa mau uta apa iku asadul luwih banget atose minal khajari tinimbang sangka watu wa mau uta apa iku ahar luwih panas minan nari tinimbang sangka geni wa mau uta apa iku abradul luwih adem minaz zamhariri tinimbang sangka wektu kang banget ademe wa malan utahe iku amar luwih pahit minas sumi tinimbang sangka racun wa qala Aliun radhiyallahu anhu al buhtanu te gawe-gawe goroh alal baraya ing atase pira-pira makhluk iku askalu luwih abot sanggane minas samae tinimbang sangka langit wal haqu te hak iku ausa luwih jembar minal ardi wa qalbul qani utayatine wong kang rima iku agna luwih sugih minal bahri tinimbang sangka segarane wa qalbul munafik utayatine munafik asatul atos minal hajar tinimbang sangka watu wa sultanul jair te suron kan lacut mlempeng iku aharru luwih panas minan nari tinimbang sangka geni wal hajatu te butuh ilala imam wong kang den wada iku abradul adem minan zamhari tinimbang sangka bangete adem manane wal sabru wa sabru ta sabar iku amaru luwih pahit minas sumi tinimbang sangka racun minas sumi tinimbang sangka racun wakila mboten as-sabru tapi an-namimatu utaya adu-adu iku amaru luwih pahit minas sumi tinimbang sangka racun. Bismillahirrahmanirrahim. Niki makalah saking Sayyidina Umar mangka suradhkuhu qallat haibatuhu wong sing akeh guyone niku wibawane mesti sithik atau bahkan tidak punya wibawa sama sekali karena dia sering gojek, seneng banyolan, seneng guyonan. Dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyyaka wa kasratad dhahik fa innahu yumitul qalba wa yadhhabu bi nuril wajhi. Takutlah dengan sering-sering bergurau, sering-sering tertawa. Karena sering tertawa atau tertawa itu bisa mematikan hati, membekukan hati dan bisa menghilangkan nurnya wajah, cahaya wajah kita kalau kita sering guyon. Kemudian yang kedua, waman aktsara min syai'in urifa bih.
Siapa yang sering melakukan sesuatu atau orang yang menyenangi sesuatu niku masuk aksara min syai'in, maka dia akan dikenal dengan sesuatu itu. Akan dikenal dengan sesuatu itu. Wa qimatul mar'i makana yuhsinu. Ada niku dari Sayyidina Ali. Harga seseorang itu ya tergantung apa yang dia buat, apa yang dia perbaiki. Regamu ki sepiro ya tergantung karo kepinteranmu lah gampang. Misale kowe kok pinter nukang, ya di situ itulah harga dirimu nukang. Kowe diregani wong ya mergo kowe iso nukang. Misale pintermu iku napa menung jenenge ngarang-ngarang nyusun buku, ya kowe diragani wong disambat bolak-balik karo wong ya kon menyusunkan buku iku. Bisa juga artinya seperti itu. Bisa juga wong sing sering melakukan sesuatu dia akan dikenal. Misale wongku gawene tukang ngingoni wedhus. Isa-isa kowe dikenal keke lho. Si kadang-kadang gathukne karo ngarepe iki ora cocok. Jenengane Ahmad. Senengane ngoni wedhus krana kono ana Ahmad akeh sing Ahmad wedhus ki lho ngono kan ya ora penak. Jadi barang siapa orang kok sering melakukan sesuatu dia akan dikenal dengan sesuatu itu. Itu menjadi sebuah identitas. Kadang-kadang aku ngarani ditakoni wong iki sing ngene-ngene kuwi tak guguk. Sing tak dudohke iku sing sering dilakukan oleh orang itu. Wong iki kae lho sing nek udut ki pipane gedhi ngono kae. Nah ngene iki. Jadi dikenal dengan apa yang dia biasakan. Mulane hati-hati aja membiasakan sing ala nek dikenal karo kuwi payah kowe. Ya ora, ya jal. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa wong sing akeh omonge akan banyak salahnya. Ai khata'u. Skatsura sakatuhu. Lupute niku akan banyak salahnya. Nggih. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akeh wong akeh naksara nasi dzunuban akeh wong sing paling akeh dosane besok dina kiamat iku wong sing akeh omonge fi mala yakni aktsaruhum kalaman fi mala yakni. Jadi wong sing paling akeh dosane iki sing paling akeh ngomonge barang-barang sing gak ana paedahe. Diriwayatkan juga dari Kanjeng Nabi, lesan kita itu nanti akan disiksa lebih banyak daripada anggota-anggota kita yang lain, sama-sama dosane. Tangan ya dosa, mata ya dosa, telinga ya dosa, hidung juga dosa. Karena untuk mengendus-ngendus berkate wong miliki orang lain, dosa. Tapi di antara sekian jawareh kita, ini yang paling banyak disiksa itu adalah lesan, cangkem. Cangkem itu paling banyak dihajar oleh Allah dan diseneni. Sangka cangkemmu iku metu hanya satu kalimat, tapi bahayanya bisa sak donya kena kabeh, iso sak negara kena kabeh, iso sak kecamatan, iso sak desa kena kabeh, hanya dari satu kecap yang keluar dari mulut. Inilah sebabnya maka dia akan banyak dihajar oleh Allah daripada anggota tubuh yang lain. Orang yang banyak salahnya itu mesti rasa malunya itu sedikit. Dia enggak punya rasa malu bahkan. Kalau rasa malunya itu sudah tidak ada atau sedikit, maka
wirainya itu juga akan sedikit. Dia akan tidak segan melakukan subhat-subhat. Dia bahkan bisa juga dia akan jatuh ke hal-hal yang haram karena memang tidak punya rasa malu, apalagi tidak punya rasa malu pada Allah. Nah, orang yang tidak punya wirai, ora iso njogo barang sing subhat, iku hatinya akan mati. Kalau hati itu sudah mati, niku ora tersentuh karo mauizah, ora bisa sensitif. Kebal di kandhanane wis ngono kuwi pancet. Wal maqalatur rabi'ah. Makalah yang keempat ini dari Sayyidina Utsman. Beliau menafsiri dawuh Gusti Allah fi qouli ta'ala wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholiha. Ketika Nabi Khidir melewati akan keluar dari kampung, yang kampung itu sangat pelit pada Nabi Khidir, jalui suguhan enggak dikasih Nabi Khidir. Dia keluar dari kampung itu, ada tembok yang sedang yang akan roboh, dibenahi oleh Nabi Khidir. Lah ini ditanya oleh Nabi Musa, sama niku ya ono njaluk lewat kampung kene iki sampean njaluk suguhan ra dikeki, njaluk mombe ra dikeki, mbasan weruh tembok wedene kaya ngono arep ambruk kok bangun iki lho piye karep. Lajeng Nabi Khidir kang jawab wa gana tahtahu kanzul lahuma. Di bawah tembok ini ada simpanan harta untuk dua yatim yang kedua orang tuanya itu soleh. Tidak hanya dua yatim saja, perhatikan wa kana abuhuma sholiha, dan bapaknya dua yatim ini soleh. Nah, ini ternyata kesolehan bapaknya itu membawa dampak positif kepada anaknya. Karena anaknya ini, karena ini anak adalah anaknya orang soleh, maka Nabi Khidir sampai membangun temboknya untuk melindungi hartanya dua anak yatim yang bapaknya itu soleh. Nah, kanzu yang dimaksudkan kanzul lahuma itu kalau dalam tafsir-tafsir yang terkenal itu ya simpanan harta. Kalau ini ditafsiri adalah sebuah sabak yang terdiri dari emas. Di situ ada tujuh tulisan, 7 baris tulisan. Ning sabake emas kono kuwi mau. Siji tulisan sing pertama ngene. Ajib tu liman arafal maut wa wayadhak. Aku gumun karo wong-wong sing sedo ngerti nek arep mati, yakin tapi kok dhek ijek iso guyu. Subhanallah, iku ki lha piye carane mikir. Apa meneh sing aneh meneh wis tuwa-tuwa kados kula sampean niku ijek mentalane guyon. Padahal dhek wis ngerti sedelok engkas ki mati. Aneh toh, memang manusia itu memang aneh. Kok misalnya wedhus kayak ngerti nek sok bodo iki arep disembelih, arep disate sok bodo. Saiki kok pakani ora doyan mangan deh. Karena ya berarti kita sama dengan wedhus itu. Sebentar lagi akan mati tapi kita masih makan, masih macam-macam seperti ndak akan mati begitu. Wa ajibtu liman arafad dunya faniatan wa huwa yarghabu fiha. Sang gumun juga wong ngerti nek nyoto donya iki rusak, tapi kok senenge ra karuan karo donya. Kaya wong dolanan diklumpukke pirang-pirang, cah cilik nek bar nglumpukke terus diwakke ditinggal. Cah cilik nek dolanan niku to werna-werna ditirik-tirikke. Padha karo kula sampean niku golek dhuwit rono rene, tukokke iki mbasan wis tumata apik dadi omah, diseni apa-apa tinggal mati. Dan gumun aku ngerti nek donya iki rusak kaya sibuk digoleki terus.
Enten tulisan ngono kuwi ten ngene loh, ten ngene Sabak niku wau. Nek sampean gumun apa ora? Gumun apa ora? Wong sing ngerti nek donya entek tapi wong iku seneng nglumpukke donya. Sampean gumun apa ora? Ya ora gumun wong sampean dhewe yang nglumpukke ya ora. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib tuliman arafa anal umur bi aqdar wa yaqtamu lil fawat. Gumun jare wong ku wis ngerti nek semua itu atas takdir Allah. Tapi nyatane dek iki jek susah nek kepotan apa-apa jek susah. Kelangan apa-apa susah. Jare yakin nek kabeh iku wis atas takdir Allah. Mulakno ana dawuh sing bolak-balik tak kandhake, kenapa wong-wong iki do ngresah? Ahli ibadah wong zuhud-zuhud iku padha ngresah, ijek padha gelisah, galau karena dia belum tahu persis bahwa di setiap kejadian di situ ada Allah. Nah, kalau dia menyatakan bahwa semua biqadarillah, biaqdarillah, ya kemudian sadar bahwa semua kejadian itu adalah atas qadar Allah, ya tentu dia tidak akan resah, tidak akan gelisah, dan tidak akan ada rasa takut. Ya karena kita masih belum yakin temenanan. Anak meninggal susahnya bukan main. Padahal dia ngerti nek anakmu mati ki pancen wis qadare Gusti Allah. Nek kowe menyesali menyusahkan engko padha karo kowe menyesali menyusahkan apa yang sudah ditentukan oleh Allah, kan enggak sopan sebagai hamba. Sing dilakukan Allah menjadi kebijakan Allah kok disesali atau digetuni. Paling-paling nek bojone mati ora pati susah golek ganti meneh. Di takziah nglirak-nglirik. Ya ora sing lanang, ora sing wedok. Wajib tu liman arafal hisab wa yajma'u malan. Aku gumun wong sing ngerti nek sampeyan ki badal hisab kok saiki jek numpuk-numpuk duit pirang-pirang bondo pirang-pirang lha iku ora kesuwen hisabe. Ora suwi takokke iki kondi temanjane apa. Lah mbak yo kae khaffifil himla fa innas safar ba'id. Kurangi bebanmu karena perjalanan itu jauh. Apa ini? Momotan beban-beban yang tidak ada gunanya karena perjalanan itu jauh. Krios kesel nggawamu nek kosong. Pepesan kosong. Wajib tuliman arafan nar wa yudnib. Aku gumun wong sing ngerti nek jare neraka pancen ana temenan tapi dia kok berani melakukan dosa. Saya gumun juga orang yang tahu kalau surga itu adalah tempat pembalasan amal, tapi kenapa dia tidak kejar surga itu. Dan saya gumun orang yang tahu bahwa setan itu sebagai musuh, tapi kenapa justru setan itu didekati, setan itu dijadikan teman akrab. Kan gumun kabeh kaya ngene. Awake dhewe niku memang penuh perkara sing gumunake. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisah iku suila ditakoni. Wis ya. Urung-urung wa ma agna wis. Sayyidina Ali ditakoni, napa sing langkung berat timbangane langit? Napa Sayyidina Ali sing langkung berat timbangane bumi, sing paling jembar, sing langkung jembar timbangane bumi? Napa sing paling sugih ketimbangane segara? Menapa paling atos timbangane watu, napa sing paling panas timbangane geni, napa sing paling adem timbangane mangsa sing wadem nika, dan napa sing paling pahit timbangane racun. Jawabe Sayyidina Ali, al-buhtan alal baraya athqalu minas sama. Pembohongan terhadap makhluk Allah itu lebih berat dari langit. Artinya beban songgone niku abot ngapusi wong nih. Luwih abot timbangane langit. Artinya ya hanya sebagai satu kinayah bahwa betapa besarnya bahaya orang yang berbohong.
membohongi makhluk-makhluk Allah. Wal haq ausa'u minal ardi, sing paling luwih jembar timbangane perkara timbangane bumi iku barang-barang sing hak. Al hukmu al mutabiq lil waqi', hukum yang sesuai dengan kenyataan. Wa qalbul qani' aghna minal bakhri, atine wong sing nrimo iku luwih sugih timbangane segara. Luwih sugih, dia enggak butuh apa-apa, nrimo apa adanya. Ar-ridha bil maujud, wingi nika al qanaah bil maujud, dan dia tidak mencari-cari yang sedang tidak ada, yang ada itu dia syukuri, tidak melihat ke sana kemari. Kowe kene ndek ati kaya ngono kuwi, sugih-sugih ati nang bandinge kowe duwe sak miliar ijik sugih nalikane kowe duwe ati sing qanaah. Sebab ora banyak warna-warna, ora banyak neka-neka. Lah arep apa sing luwih atos timbangane watu? Atine wong munafik ku luwih atos timbangane waktu, kemletak. Ora gelem nampa, nah pitutur wis cetha-cethonan ora gelem. Kemudian was sultan al-jair aharru minan nar, penguasa pemerintah yang lacut, yang serong, yang korupsi itu dirasakan panas sekali daripada api. Wal hajat ilal laim amratu minaz zamharir, duwe hajat karo wong sing medhit. Laim niku wong sing medhit. Nah, adem, ora ana apa-apa, ora ana anget-angete blas, ora bakalan hasil lah gampangane. Ngintik arep nyelek duwe gawe arep utang, tapi sing kebetulan sing digolek iki ketemune wong sing medhit, kanca sing medhit. Bali ora ndek apa-apa. Wasabru amarru minas sumi. Sabar itu lebih pahit daripada racun. Ada kil an-namimah mboten as-sabru, ngadu-ngadu itu sanggane luwih abot timbangane racun. Bahayane. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sadisa, iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya utai donya iku daruman desane wong, ladara kang ora ana desa iku maujud lahu kedue man, wala maluman lan bandane wong, lamala kang ora ana bondo iku maujud lahu kedue man, walahalan maring donya yajma'u ngumpulake sapa man wong, la akla kang ora ana akal iku maujud lahu kedue man, wa istaghirulan ketungkul bisyahwatia kelawan pira-pira kepinginane donya sapa man wong, la fahma kang ora ana ngerti paham iku maujud lahu maring la fahma kang ora ana ngerti iku maujud lahu kedue man. Man la akla lahu man la fahma lahu wa alaiha lan ing atase donya yahzanu susah sapa man wong, la ilma kang ora ana ilmu iku maujud lahu mar kedue man, wala halan maring donya yahsudu hasud sapa man wong, lalu kang ora ana akal iku maujud lahu kedue man, wa ilailan maring donya yas'a budal tumandang sapa man wong, layakina kang ora ana yakin iku maujud lahu kedue man. Wal maqalatu sabi'ah, te maqalah kang kaping 7 iku an Jabir bin Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana ya satemene nabi ku kala dawuh sapa nabi, mazala ora gingsir-gingsir sapa Jibril iku yusini wasiat sapa Jibril ing ingsun bil jari kelawan beciki tangga hatta donantu sehingga nyono ingsun ana ing satemene kelakuan iku yaj'alu bakal ndadekake sapa Jibril ing jar warisan ingkang bisa maris. Kemudian wama zalalan ora gingsir-gingsir
sapa Jibril iku yusini wasiat sapa Jibril ing ingsun bin nisa iklan pira-pira wadon hatta dzanantu sehingga nyono ingsun ana ing satemene Jibril iku sayuharrimu bakal ngaramake apa Jibril talaqahunna ing nalak nisa wa mazala lan ora kingsir-kingsir sapa Jibril iku yusini wasiat Jibril ing ingsun bil mamluki naklan pira-pira wong kang den miliki atau budak hatta dzanantu sehingga nyono ingsun ana Jibril iku ya jalun dadake sapa Jibril lahum kedue mamlukin waktan ing wektu yaktiku nakang padha merdekake sapa malikun niku rujuke malikun wong akeh sing do duweni mamluk sapa nas ngono wae fi dalam wektu wa mazalan ora kingsir Jibril iku yusini wasiat sapa Jibril ingsun bisiwak lawan siwakan hatta anau saitadonantu sehingga nyono ingsun ana ing satemene siwak iku fardhatun fardu wa mazalan ora kingsir sapa Jibril iku yusini wasiat Jibril ingsun bisolatin kelabis salat fil jamaati sartane jamaah hatta donantu annau satemene kelakuan iku layak balullah gak nampa sapa Allah taala salatan illa fil jamaah ing dalam sartane jamaah wa mazala Jibril iku yusini wasiat Jibril ingsun bi qiyamil lail hatta donantu sehingga nyono sapa ingsun ana ing satemene hatta dzanantu sehingga ana ing satemene kelakuan iku lanauma ora ana turu iku maujud bilaili ana dalam waktu bengi wa mazala Jibril iku yusini wasiat Jibril ing ingsun bidzikrillah hatta dzanantu anu kelakuan iku layang fau gak manfaati apa qaulun pengucap illa bihi angin kelawan dzikrillah illa bi angin kelawan dzikrillah bismillahirrahmanirrahim. Makalah yang keenam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya daruman la daralahu donya iku desane wong sing ora duwe desa ning akhirat somben omahe wong sing ora duwe omah nek wong sing duwe omah kaya kula sampean insyaallah duwe omah ning akhirat kita menganggap bahwa dunia itu bukan tempat kita niki bukan rumah kita bukan tempat tinggal kita sebab kalau ini tempat tinggal kita kenapa kita tinggalkan tempat tinggal kita maka ini artinya makalah ini bahwa dunia itu desanya orang yang tidak punya desa. Saya artikan omahe wong sing sok ben ning akhirat ki ora bakalan duwe omah. Ya omahe ning donya iki mulakno ad-dunya jannatul kafir wa sijnul mukmin. Donya iki swargane wong kafir, dinikmati sak nikmat-nikmat. Tapi bagi kita adalah seperti penjara. Karena kita mesti harus mengikuti aturan-aturan Allah seperti kita sedang dipagari oleh aturan-aturan Allah. Besok kalau kita sudah mati itu berarti keluar dari penjara. Kita tinggalkan desa ini karena ini bukan desa kita. Desa kita besok di surga. Wa maluman la malalahu. Bondone wong sing ora di bondo. Silahkan ambil sebanyak-banyak, keruk semuanya karena kamu besok di akhirat tidak punya harta. Kami tidak butuh yang banyak-banyak, cukup sekedar aja. Sebab milik kami besok ada di akhirat. Walaha yajma'u man la aklalahu. Dan orang yang tidak punya akal ngumpul ke dunia sak wakeh-akeh. Kaya cah dolanan trini-trini gawe omah kene, gawe pemandian, gawe macem-macem. Investasi nang kono wis bar ditoto tirik-tirik tinggal mati tinggal lunga kaya bocah nek nagih nata dolanane bar kuwi tinggal lunga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yastaghilu bi syahawati man la fahmalahu
akan sibuk dengan kepinginan donya wong sing ora paham karo donya. Wa alaihi yazanu man la ilma lahu, wong sing ora ngerti donya kaya apa iki susah nusahi donya iku. Nek kowe ngerti ya ora kenapa kok susahi. Wong ya kowe bakal ra kok gawa. Lho lah engko anak-anakku lah napa anak-anakmu sing makani kowe, sing makani kan ya pangeran to dudu kowe. Sing nanggung kan pangeran. Wala yahsuduman lalu balahu. Dan karena donya wong-wong sing ora ndek akal ki do hasud. Kancane tu ngene dhek dengki iri, kancane iso ngene dengki iri. Iki wong sing ora ndek akal nggo apa lanjut dengki karo barang-barang sing mung arep nusahake tok. Sing arep ilang. Wa ilaihas amalayakin lahu, dan kepada dunia sangat berusaha wong sing ora ndek keyakinan, sing atine ora iso tumakninah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makalah sabi'ah, makalah yang ketujuh dari Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala mazala Jibrilu yusini. Jibril itu kata Rasul, Jibril itu selalu memberi wasiat pada saya agar saya itu baik-baik dengan tetangga, biljar kelan tonggo omah kanan kirimu itu, sehingga aku menduga iki engko suwe-suwe tonggo iso dikon ndekeki warisan karena terus ditekan oleh Jibril sing apik karo tanggane, jangan sakiti, berilah, silahkan mengambil kemanfaatan dari apa yang kamu miliki, silahkan mengambil jalan, silahkan apa-apa macam-macam kon apik. Nek sampai kowe masak sing enak ya kon ngirimi. Pirang-pirang wasiate Jibril nang aku sehingga aku nyono engko akhirnya aku mati kon ndekeki warisan. Tapi kan ndak sampai di situ. Ini hanya menunjukkan bahwa kita ini punya kewajiban baik dengan tetangga. Kemudian wa mazala yusini bin nisa. Selalu saja Jibril ku wasiat aku, kowe nek karo bojomu ki sing apik, muasyarah bil ma'ruf, welaso wong wedok ki ora. Wong wedok ki ora duwe tenaga apa-apa. Wong wedok iku isane nangis, wong wedok biyen. Nek wong wedok saiki isane ngrawus. Isane ngrawus ngamuk. Nah, isane wong wah piye ora ndedaya. Sehingga Kanjeng Nabi niku nyono, wah iki kok iso-iso iki aku ora entuk nalak karo bojoku iki. Diharamke tolak. Tapi kan tidak, ini artinya kita itu diperintahkan untuk sangat baik kepada istri-istri kita, rasa kasih sayang kita. Wa mazala yusini bimamlukin, dan selalu saja Jibril wasiat karo aku supaya apik karo budak-budak, karo rewang-rewang, peladen-peladen, buruh-buruh ki sing apik. Sehingga aku nyono akan ada waktu tertentu yang orang-orang itu harus merdekake karo budake. Sekarang sudah tidak ada budak itu orang yang bisa dimiliki, yang bisa dijual belikan, yang bisa diberikan kepada orang lain. Iki budak. Nah, selalu Jibril wasiat supaya apik kowe nek karo budakmu apik. Sehingga aku mikir iki gek engko terus dikek waktu nek umur semene kudu kok merdekake gek ngono. Nggih mboten, itu tidak hanya isyarat bahwa kita mesti harus baik dengan pembantu-pembantu kita. Dan Jibril selalu wasiat pada saya supaya sering-sering siwakan, membersihkan gigi. Sehingga saya menduga siwak itu nanti akan difardukan. Dan selalu saja Jibril wasiat pada saya untuk sholat berjamaah. Sehingga saya menduga jangan-jangan sholat jamaah itu nanti akan menjadi wajib. Sampai orang kalau tidak jamaah tidak sah. Dan selalu Jibril wasiat pada saya supaya saya membiasakan qiyamul lail, tangi bengi, sholat. Sehingga saya menduga bahwa tidak boleh ada tidur pada waktu malam. Semua untuk kepentingan qiyamul lail. Dan Jibril selalu memberikan wasiat pada saya supaya zikir pada Allah, sehingga aku nyono nek
pengucap niku nek ora rupa zikir niku ora ana manfaat. Jadi dugaan-dugaan ini tidak terwujud semuanya, tapi bukan berarti ini lantas ndak ada artinya. Justru apa yang dikatakan oleh Jibril kepada Kanjeng Nabi kemudian diungkapkan oleh Nabi kepada kita, ini menunjukkan bahwa barang-barang itu sangat penting sekali. Sungguh pun tidak diwajibkan tapi sangat wigati sangat. Nah, melana perhatikan tetangga, perbaikilah muasyarah bil ma'ruf dengan istri-istri, dengan pembantu-pembantu yang baik. Sebab itu diwasiatkan oleh Jibril. Kemudian kita penuhi qiyamul lail dan seterusnya tadi. Wal maqalatu tsamina uta maqalah kang kaping 8 iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sab'atun uta wong 7 iku layang dururane ngali ilahi maring sab'a sapa al khaliqu makhluk. Sapa al khaliqu Gusti Allah kang ndadekake yaumul kiamah. Wala yuzakkihim lan orang bersihake sapa khaliq ing sab'ah. Wa yudkhiluhum lan nglebokake sapa khaliq ing sab'ah annara ing neraka. Al fa'ilu ya wong kang agawe wal maf'ulu lan wong kang den gawe sapa bi'al. Wanaki hulan wong kang nikah biadi kelawan tangane tangane wong niku wau wanaki hul bayi matiran wong kang nikahi raja kaya wanaki hul mar'ati lan wong kang nikahi wong wadon min duburia saking silite mar'ah wal jami'u lan wong kang ngumpulake benal mar'ati wa binti halan anak wedone mar'ah wa zani lan wong kang zina bi khalila dijar rihi kelawan bojo wadone tanggane zani wal mu'dzilan wong kang larakake jarahu ing tanggane hatta yal anahu sehingga nglaknati atau misuh-misuh sapa jar ing al mu'dzi wal maqalatu tasi aku kala Nabi sallallahu alaihi wasallam asyhadu ta propro kang mati syahid iku sab'atun 7 siwal maktuli saliyane wong kang den peteni fi sabilillah. Sapa al mabtunu ya wong kang lara weteng. Al mabtunu ya utahe wong kang lara weteng iku syahidun mati syahid. Wal gharitu utahe kang kelem iku syahidun. Wa sahibu dzatil jambi te wong kang duweni penyakit lambung iku syahidun. Wong kang mati syahid wal matunu te wong kang den kenani taun lara taun wabah niku iku syahid. Wal harikulan utahe wong kang kobongan iku syahid. Wal mayyutu te mati tahtal hadmi dalam ngisor-ngisori kerubuhan iku syahidun syahid. Wal mar'atu te wong wadon alati matat kang mati sapa mar'ah anil wiladati saking lahirake anak iku syahidun mati syahid. Iku syahidun mati syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul asyirah utai makalah kang kaping 10 iku an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma hakun iku hak alal akil ayakhtara utai yen to milih sapa akil milih sab'an ing perkara 7 ala sab'in ngalahake ngatasé perkara 7 apa iku al fakra hiya ing fakir alal ghina ngerekake ngatasi sugih ya milih fakir alal ghina ninggal sugih wa dullalan ing ina alal izzi ngatasi mulya wa tawadhu alan tawadhu alal kibari ngatasi gumedhe wal jualan ngelih ala sibai ngatasi wareg wal ghammalan milih ing susah ala sururi ngatasi bunga wa dunalan asor alal murtafi'i ing atase luhur wal mautalan ing mati alal hayati ing atase urip. Niki makalahnya orang yang benar-benar tasawuf ini dari Ibnu Abbas. Bagi orang yang punya akal, makalah yang sebelumnya niku enten syahid dunya akhirat, enten syahid akhirat.
Orang-orang tadi disebutkan itu syahidnya syahid akhirat, sakit perut mati niku syahid. Apa bedanya syahid dunia? Sama-sama disaksikan oleh Allah. Kenapa menjadi syahid? Ya karena setiap bala yang datang kepada orang mukmin itu kafarah lidzunub. Sehingga kalau orang itu mati diawali dengan sakit-sakit dulu, ini sudah bisa ditentukan kalau orangnya itu mati syahid. Disaksikan oleh malaikat bahwa dosa-dosa ini, dosa-dosa orang ini telah sudah habis. Dosa orang-orang ini habis. Karena sudah diawali dengan sakit. Mula wong niku kadang-kadang arep mati niku dibuat sakit dulu oleh Allah. Ada yang bertahun-tahun, berbulan-bulan. Ada yang hanya sebentar tapi mengagetkan dan menyakitkan. Semua musibah yang menimpa kepada orang Islam itu akan menjadi saksi besok di akhirat bahwa orang itu sudah diampuni dosanya oleh Allah. Sakit perut niku ya dimasukkan dalam penyakit yang menyebabkan orang itu syahid. Syahid akhirat pun syahid dunia. Prosesi perawatannya sama dengan mayit-mayit lain. Cuman di akhirat dia disaksikan oleh Allah kalau dia sudah dilebur dosanya. Orang kebakaran juga begitu, mati syahid. Ya, kita bisa bayangkan betapa sakitnya mati karena kebakaran. Wal mayyit tahtal hadmi, orang mati di atas reruntuhan bangunan atau longsor niku syahid sedaya niku tiang-tiang niku. Kemudian wal mar'ah allati matat anil wiladah, wong wedok sing lahirake anake mati niku matine ya mati syahid. Itu ya orang syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah yang ke-10 ini dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Hak al akil. Jadi seharusnya bagi orang akil niku maknane hakun al akil. Seharusnya bagi orang yang punya akal yang bagus, yang sehat untuk akhirat niku milih perkara pitu, ninggalno perkara pitu. Siji milih fakir timbangane sugih. Kata Rasulullah, al-fakru syainun indan nas wa zainun indallah. Fakir itu cacat menurut manusia, tapi adalah hiasan menurut Allah. Diriwayatkan lagi dari Kanjeng Nabi, ya ma'syarul fuqara, uktu uktu awasira Allah ing ridho, uktullah ar-ridho min qulubikum tadfaru bi thawabi fakrikum wa illa fala. Hai orang-orang fakir, berilah ridho Allah, itu berilah ridho dari hatimu. Artinya kowe nrimo digawe fakir karo Gusti Allah, ridho karo Gusti Allah. Insyaallah kalau kamu bisa mengambil, bisa memberikan ridhomu kepada Allah, maka kamu akan mendapatkan pahala fakirmu. Kalau tidak ya tidak. Ana wong fakir kok ngedumel terus. Ya malah kadal fakru ayyakuna kufron. Bisa menjadi seperti itu. Tapi yang ridho, yang semakin dikuatkan niku makin akan dapat pahalanya fakir. Wal dzullu alal izzi. Orang yang punya akal itu sebaiknya memilih hina daripada mulia, memilih ditinggalkan, tidak disebut-sebut oleh orang daripada disanjung-sanjung. Niku ruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala al-mu'min alladzi yukhalitun nas wa yasbiru ala adahum afdalu minal mu'min alladzi la yukhalitun nas wa la yasbiru ala adahum. Orang mukmin sing kumpul karo wong akeh ning nek dilarake karo wong niku sabar.
sabar ya ben ngerti wingi kan dikandhake kumpul karo wong iki kan gen ngerti awake dhewe gen aja ujug ternyata ana wong sing luwih pinter timbangane aku ternyata ana sing luwih sugih timbangane aku ternyata ana sing luwih bagus luwih ayu timbangane aku akhire kowe ora ujug ora rumangsa nek awakmu paling wah niku untungnya kita bertemu dengan orang nek kowe menyendiri engko kowe bisa atimu bisa dadi ujug kabeh-kabeh kok anggap salah kabeh-kabeh kok anggap maksiat wong mukmin sing kumpul karo wong ning dheke sabar nggone nglarake wong dilarake disindir wis dikapake dipingin-pingini sabar iku luwih apik timbangane karo wong mukmin sing ora kumpul karo menungso lan ora sabar nggone nglarake atine menungso sithik-sithik marah sithik-sithik jengkel niku mboten sae biasane wis ora kumpul karo wong nek kumpul karo wong atine arep nesu terus niku mboten sae sing sae kumpul tapi atine ora usah lara bismillahirrahmanirrahim wa tawadhu alal kibri hak bagi orang yang punya akal itu pilih tawadhu daripada gumedi hadis Rasul man tawadhu'a takhasyu'an lillah rafa'ahullah wa man tatawala ta'azzuman wada'ahullah sapa wong sing tawadhu andhap asor krana khusyuk ning ngersane Allah bakal diangkat derajate dening Allah. Bismillahirrahmanirrahim walju ala syiba. Orang yang punya akal itu sayogyanya memilih lapar daripada wareg. Sebab idza aqallar rajul atu'ma mala Allah jawfau nurah. Kalau orang itu perutnya ndak kenyang akan diisi nur oleh Allah. Ahabbukum ilallah aqallukum tu'man wa akhaffukum badana. Paling disenengi kowe Gusti Allah iku sing manganmu sithik, awakmu ki enteng. Jajal ditimbang awakmu enteng. Sing paling ora disenengi ya sing mangane akeh, awake abot. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa sing dipengini tuku, ciak apa-apa sing dipengini tuku. Niku sing ora disenengi Gusti Allah. Wal ghammu 'ala surur. Wong mukmin niku seyogyanya milih susah daripada seneng. Alaikum bil husni fa innahu miftahul qalbi. Tetaplah kamu susah karena susah itu kunci hati. Ya Rasulullah wa kaifal husnu, bagaimana susah Nabi? Qala aji'u anfusakum wa atmi'uha. Gen kowe susah wetengmu ngelehno lan ngelakno. Jangan banyak makan, jangan banyak minum. Tirakato lah gampangane. Wadunu alal murtafi. Bagi orang yang punya akal sebaiknya pilih asor daripada unju, daripada luhur. Annat tawadu'a bidun min syarafil majalis. Innat tawadu'a biduni min syarafil majalis. Artinya kalau ada majelis di situ orangnya tawadhu, tidak ada yang antara satu sama lain saling mengungkuli, saling unjuk kepinteran. Niku majlis yang mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian wal mautu alal hayat, pilihlah mati daripada hidup. Jika hidupmu sudah tidak lagi mampu menanggung sabar, sudah tidak lagi betah menerima cobaan bala, atau kamu sedang dalam keadaan piye, itu sebaiknya milih mati daripada hidup. Dia sebagaimana orang-orang dulu seperti itu. Banyak cerita-ceritanya orang-orang soleh. Ketika dia melihat di depan ada fitnah, Gusti mati mawon kula. Dia takut nanti kalau larut di dalam fitnah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa contohnya al maut alal hayat, milih mati ketimbangane urip. Itu bisa dibuktikan hartanya diserahkan untuk taat pada Allah. Itu satu tanda kalau orang itu senang mati. Pernah ada seorang sahabat matur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kalau nek mati kali mati kok rasane
Geding kula mboten seneng marake ora enak kabeh. Kanjeng Nabi takon, "Apa kowe wong sugih? Kowe duwe dhuwit?" "Oh, gadah Kanjeng Nabi nek perkara dhuwit kathah dhuwit kula." "Nah, dhuwitmu ge ana ning kuburan, kowe ora seneng mati." Sebab wateke wong ki seneng karo duwite. Nek duwite dok kene nggon kuburan yang disebutkan bahwa al-kubur sundukul a'mal. Kuburan itu adalah petine ngamal. Kowe engko insyaallah seneng mati. Ani kan nasihate wong sing wis ngepol. Sing kula sampean nek krungu nasihat ngene iki wis teori ngono ya. Sebab awake dhewe kelas ndek-ndekan jan. Al-Fatihah.